Surat Yasin niku kolbu jantunge Quran. Diwasaken nang sebelah wong sing lagi cengap-cengap, maka kata kitab I'anatul Thalibin, satu hurufnya surat Yasin mendatangkan 10 malaikat. Sing 10 malaikat menika kanggo tameng dadi benteng nang talingane wong sing lagi cengap-cengap supaya mboten dibujuk rayu nang setan. Jajal nek anake ora ngaji, maca Yasin ora bisa, maca Quran ya babar blas, boro-boro bisa tawasul, bisa kirim donga, malah wong tuane mati, anake pada rebutan warisan. Ana wong kene kayak gue, anak parah temen ya wong kene ya, nemen ke wong kene. Oke, maka saya ambilkan salah satu dasar tenggene sarah kitab dipun jelasaken kalau orang tuanya wafat meninggal dunia, sedo wong tuane kok tesi meninggalkan utang, baik utang janji atau utang duit. Yang kedua meninggalkan wasiat atau nadar. Yang ketiga pernah sugih tapi sampai wafatnya belum berangkat haji, maka warisane durung bisa dibagi. Kene wis kayak kene penting banget kiye. Tak ulangi maning. Assalamualaikum. Bu, jare kitab Sulamut Taufik dijelasna nang sarahnya, nek wong tane sedo wafat meninggal dunia kok ninggalaken utang. Baik utang janji atau utang duit. Kayak keton sepele, Bu. Tapi maaf, walaupun utang janji niku tetap disebut utang. Mulane nang kitab I'anatul Thalibin dijelasaken ngeten niki. Ana mayit kita sedo meninggal dunia namun dibungkus kain kafan. Tanpa satu atribut pun nempel teng badan niku mboten pareng. Kenapa orang nana atribut sing nempel nang badan? Karena jenenge mati orang gawa apa-apa, sing digawa namung amal ibadah, amale wektu nang alam dunya. Mulane kita wong Islam ketika sedo namung dibungkus kain kafan. Kain kafan cara kene apa? Apa? Klepon. Lawon. Kayak panganan khas Jawa Timur ya. Oh, rawon. Oh. Kayak sing kompore zaman biyen kayak ya. Oh, pawon. Ya. Kayak sing biasa seneng antup ya. Oh, tawon. Cara mriki kain kafan niku lawon. Oh, nek cara Cilacap Banyumasan mori. Sami mawon, tapi mriki umumnya nyebute lawon. Namung dibungkus lawon tanpa atribut apapun. Mulane jare kitab I'anatul Thalibin, karena tidak ada yang dibawa sama sekali bareng mayite wis madhep ngulon. Kulone sebelah ndi kene nggih? Oh kana. Oh ya, kana kulon. Wetane ngendi? Makana ya. Lor Amerika ya. Ana mayit wis madhep kiblat. Sirahe nang sebelah lor. Maka kan mayite terus ditutup karo papan utawi bambu pring. Nek cara Cilacap sing nggo nutup kue bambu pringe utawi papan diarani dangkak. Cara kene? What? Ketub. Pasti sendiri. Ya, kemul. Anten sing nyebut kemul, anten sing nyebut ketub. Indramayu Brebes nyebute tataban. Nek daerah Brebes sebelah barat caket Cirebon pun Indramayu mereka nyebute tataban. Ternyata tataban asal kata saking ketub. Ana mayit ditutup ketep, sebut saja ketepe rolas papan wis cukup kue umpama ge. Tapi anak keluarga si mayit ahli warise
bareng bapane sedo nyiapna ketep papan jumlahe 13. Padahal umume mayit ya 12 lah, tapi palang apa siap ketep 13. Bareng mayite dilebetaken luangan, wis ditutup kemul utawi ketep, jebule 12 ketep tok wis cukup. Anu siap 13 12 cukup, berarti kan turah lewih siji. Lah terkadang teng masyarakat, Pak Lurah, Pak Yai, Pak Babinsa, niku turahane ketep melu disenderaken teng ketep sing liyane njur melu ke kubur. Biasane niki nang masyarakat. Wong wadon kurang memperhatikaken, biasane wong lanang sing biasane meniteni dan menengeri. Nggih Pak, nggih. Padahal nek alasan kita memang mati hanya membawa amal kita, kok ketep niki turahane padahal wis ora ana fungsine wong 12 wis cukup. Lah kenang apa turahane kok malih dusenderna melu ke kubur? Menurut kitab I'anatul Thalibin niki bakal ngabot-aboti pertanggungjawabane si mayit. Soale maaf, walaupun satu ketep niku kan ada nilai harganya. Katakanlah tenggene toko niku satu ketep rega 5.000 umpamine. Niku melu ke kubur kowe. Berarti niki ikut memberati mayit sing nang alam kubur. Kuwatose si mayit niki dadi kaboten nggone disuni pertanggungjawaban. Tapi nggih ngapunten, sing wis kekubur ya ora apa-apa. Ora usah didudah. Angger kuburane didudah malah mayite kaget. Ngapa? Jenengan jawab, jiot ketep. Malah repot dadi padu karo mayit. Sing sampun kekubur ya muga-muga Allah maringi pangampunan Allahumma. Tapi niki nggih pelajaran bareng-bareng. Niki memang ketinggal sepele, tapi maaf, mati ku ora nggawa apa-apa. Lah ketep walaupun satu papan, tapi seorang ana fungsine ngapain melu dikubur, maka diangkat mawon. Mbok jere sapa kue satu ketep diuangkan, contoh dibalekna dadi regane 5.000 bisa nggo nutup utange si mayit mbok bilih duwe utang. Niku ngaten. Soalnya nek wong kok sedo nggawa utang niki pertanggungjawabane berat, mulane dijelasna nang kitab Sulamut Taufik nang sarahe. Nek wong tuane sedo meninggalkan utang, baik utang duit atau utang janji. Yang kedua duwe nadar, hajat sing belum terlaksana, bahkan nadar niku adalah satu hajat yang disandarkan kepada sunnah utawi fardu kifayah. Nek wis kalaksanan maka wajib kudu dilakoni. Atau punya hajat omongan, wasiat. Dan yang ketiga pernah sugih tapi sampai wafatnya belum berangkat haji. Nah niki memang kudu dijelasna siji-siji. Anu ngajine nganti jam 5 sore kan? Ya mung takon brok nyong. Yang pertama miki masalah utang, baik utang duit atau utang janji ki kudu diberesi terlebih dahulu. Yang kedua, duwe wasiat atau nadar. Wasiat niku al mahrumu man khurimal wasiata. Wong sing dewasiat lan wong sing ngelakoni wasiat dua-duanya mendapatkan welas asih saking ngarsane Gusti. Mulane nek ana wong mriyang gue aja ditakoni warisan tapi ditakokna wasiate. Kayak gue Yusartina, seapik-apike wasiat bukan harta benda, saapik-apike wasiat kue ilmu gua anak keturunan kabeh. Mulane nek anten tiang sedo dipirengaken pangandikane. Biasane wong wis perek karo mati, justru pangandikane ku dadi wasiat jan jimat sing luar biasa. Maka yang kedua wasiat atau nadar. Nadar niku kepinginan hajat sing disandarkan maring sunnah utawi fardu kifayah. Nek hajate diijabah karo Allah, maka sunnah fardu kifayahe malik dadi wajib kudu dilakoni. Contoh, sedekah niku hukumnya sunnah. Tapi nek wis dinadaraken, ya Allah, nek anake kula ngesuk ranking siji, nah niki hajate niki.
nek ngesuk anake nyong ranking 1, maka nyong arep sedekah karo bocah yatim 7 umpamane. Sedekah niku hukume sunah. Tapi kok disandar nanggo hajat, bareng hajate kalaksanan, maka nggone sedekah nyantuni bocah yatim 7 wajib dilakoni. Niku ngaten, utawi fardu kifayah. Fardu kifayah niku amaliyah wajib sing dilakoni, tapi nek sing liyane wis ana nglakoni, liyane orang lakoni maka ora dosa. Contone bersih najis teng masjid. Lajeng nyolati mayit niku hukume fardu kifayah. Tapi nek wis dinadarna, contoh ya Allah, ke wong rikala sehate gue cenapik karo nyong keluarga. Lagi kau wis nang ICU ora sadar, nek pancen jenengan kok arep mundut niki nyawane tiang sae, ngesuk nyong kudu nyolati iki jenazah. Berarti niku wis termasuk hajat. Hajate adalah ketika memang Allah badhe mundut disunahaken nek ngene nglampahi fardu kifayah, maka wajib malik kudu dilakoni bareng sedo tenanan. Wis ana sing nyolati anak, tetep niku sing bernadar wajib nyolati iku mayite. Dadi mboten pareng hajat niku satu nadar disandarna kepada hukum fardu. Contoh, ya Allah, nek nyong bali sekang pasar kok waras selamat sehat, nyong arep salat duhur 4 rakaat. Kudu nadar. Soale mbuh selamat mbora salat duhur wajib 4 rakaat, dan syarat nadar adalah harus membawa kesainan, kemanfaatan dan kemaslahatan. Nadar niku mboten pareng gawa madorot utawa dosa sampai gawa maksiat. Tanggane kula wonten kejadian teng desa namanya Jepara Wetan, Kecamatan Binangun, Kabupaten Cilacap. Anake kawit cilik mriangen mawon ora sembuh-sembuh. Akhire wong tane ngucap, "Wala cah, kowe diobati ari ngendi ora mari-mari, janji ngesuk kowe lebar sunat-sunate mari, mriange ya mari, tek tanggapna mesin senso kowe." Tahu mesin senso? Mesin geraji kayu. Cara kene apa? Sami. Bu gue kenang ketempelan angin ngendi gue bapane. Bareng anake sunat, sunate sembuh, meriange juga sembuh. Pas arep nanggap mesin senso tanggane nglarui. Kang kaya ora ana tanggapan liyane nemen. Nanggap ke mesin senso. Agi nanggap son horek ora patut. Lho kok malah senso? Niate diwurungaken elah bocah mriyang maning. Mal langsung parah digawa IGD, ditinggoni nang ibune, bapane ndamel surat pernyataan tenggone kantor desa, tekan ngomah tenanan hajatan nanggep mesin senso di speker sedina muput. Lagi ora di speker beserun ora patut. Niku di speker sedina muput, sing brebegen tanggane. Sing akhire wonge ngucap, jarene nyong krungu alwadud dainun, janji adalah hutang. Mulane ke agitak sarutang, inilah pentingnya ngaji. Dadi nek ana wong ngelingna bahwa niku nadar mboten sae, nadare niku bisa dikifaroti. Napa niku dikifaroti? Bayar kafarot, bayar denda. Disarutang dengan cara puasa. Pamane niki ya Allah, niki jebule nadare nyong ora pati apik, maka kita ganti tak sarutang puasa 10 dina. Berarti 10 dina berturut-turut boleh, spasi niku ora urutan ya juga enggak masalah. Sing penting 10 dina temenanan. Boten pareng niate setengah-setengah, ya Allah nyorep nyarutang nggih. Sebab ternyata nadare nyong ora pati apik, tak sarutang dengan cara puasa 15 dina. Tapi nek kuat sih. Wis nganggo tapi ana siye. Niku ora pasti sing pasti atau diganti dengan cara sedekah. Wong nadar niku jan bener-bener utang janji karo Allah ora sembarangan. Wong sampai-sampai Bapak Ibu
utang nadar kok disenderna maring akikoh utawi kurban niku tambah malih hukume. Anu niki ngajine nganti jam 5 sore kan? Ya mung takon drok nyong. Ya kan takon drok ben ora kebablasen. Mbok nganti salat asare kebablasen wong kan selesai jam 5. Berarti salat asare setengah 6. Oh, modele wong pruwatan. Salat asar setengah 6. Ya, mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Bu, duwe nadar ngucap, ya Allah, nek anake nyong sehat waras selamat, lahir kok bisa dadi bocah sing sehat, nyong arepan akikoh nganggo wedhus sing gede. Ha niku pun nadar niku. Nadarnya adalah dheweke hajat nek anake waras selamat sehat tapi disandarna maring akikoh, maka bareng anake lahir sehat temenanan maka nggone akikoh menika wau nganggo wedhus sing sehat-sehat juga dan jebule sing nadar tidak diperbolehkan makan daging akikoh niku. Soalnya sering nek teng masyarakat pada salah kaprah. Ge nek sampean nek durung akikoh tuli urung bisa kurban. Ana sing ngucap kayak gitu. Ana maning sampean ge sing akikoh ora pareng mangan daginge. Nek mboten dinadaraken mboten napa-napa nyicip dahar daging akikohe. Tapi nek dinadaraken contoh ya gue mangkene iki nek anake nyong lahir wadon nyong arep akikoh nganggo wedhus gede sing nadar tidak diperkenankan makan daging akikohnya. Tapi nek kepingin banget silahkan mending tuku maring pasar ora ketang ngarah setengah kilo kanggo guguraken kepingin banget sih. Tapi memang yang nadar tidak diperkenankan makan dagingnya akikoh niku. Kurban nggih semana uga ya Allah. Nek nyong duwite genep 20 juta nyong pan kurban nganggo sapi sing gede niku pun akote sah nadar niku. Berarti bareng duwite wis genep 20 juta nggo tuku sapi nggo kurban pas lagi kurbane yang punya nadar tidak diperkenankan makan dagingnya kurban. Nek nadar kados niku dan nuwun sewune malih nek sing nadar kok berucap memang kepingin kurban nganggo sapi sing gede tenanan dheweke memang wis ucap nadar tidak diperkenankan makan daging kurban tapi boleh makan daging kurban bagiane tetangga niku pareng atau saking kepinginnya arepan tuku nang pasar nggih boleh tapi tidak diperkenankan makan daging kurban sesembeliane piyambake jebule wong ngomong nak kudu hati-hati. Sampai ucapan hajat mawon bisa dadi nadar maka belajar mangka nayuk minubillahi wal yomil akhir falyakul khairon auliyasmut sing iman karo Gusti Allah iman karo dina akhir hendaklah ngendikan sing sae durung bisa ngomong sing sae luwih becik meneng kuwi luwih apik ketimbang ngomong sing elek. Mulane kula panjenengan sedaya duwe lisan belajar ngendikan sing sae ben ketika Gusti Allah nyabut nyawane kita pun dalam keadaan ngendikan sing sae. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sami semangat jawab uluk salame kula dongake mangke dugi dalem entuk duit 8 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkusnya kuning sing jawab salam moga-moga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah
Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma zid hadal majlis tasyrifan wa taqdiman wa takriman wa mahabbatan wa zid man syarrafahu atumahu wa karramahu miman hajjahu awi tamarohu tasyrifan wa taqdiman wa takriman wa birron amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Ki Haji Imam Syairi ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Ki Wasroh ugi dumateng panjenenganipun Al Ustadz Khair ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, ustadz wonten ing Kampung Baru ingkang boten waget kawula sebat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi nuninjih ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah desa Pruwatan, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Rasiman selaku Kepala Desa Pruwatan saha Ketua Tim Penggerak PKK saha sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadis, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing Pruwatan, mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat nambahi manfaat Allahumma. Wabil akhos dumateng keluarga besar almarhum Haji Masturo Sucipto bin Kadam Katab Masturjo, panjenenganipun keluarga besar almarhumah Ibu Hajah Siti Syafurah binti Muhammad Ishak, panjenenganipun keluarga Bapak Lukman Syafi'i, keluarga besar Pak Prasetyo Gunawan, keluarga besar Bapak Saifullah, keluarga besar Ibu Sri Hartati, keluarga besar Ibu Fitri Sari Dewi. Mudah-mudahan putra-putri almarhum Bapak Haji Masturo Sucipto sekalian tansah ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang umur ingkang manfaat barokah sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Suryanang Dotul Ulama Ranting Pruwatan, keluarga besar pimpinan muslimat, pimpinan fatayat ingkang kula muliaken, boten sope GP Ansor Rencang Banser, Garfa Gada Fatayat, Linmas Karang Taruna, Ikatan Remaja-Remaji Masjid Musola wonten Pruwatan ingkang kula muliaken. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Bapak Abidin dan seluruh keluarga besar kepanitiaan ingkang kula hormati, boten supe dumateng jamaah Maulid Simtuduror ingkang kula banggaaken lan sedaya para tamu undangan ingkang tesi jumeneng ngadeg durung keduman panggonan sing duduk lemprakan kepanasan ra keduman snack jajan, mudah-mudahan keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Bebasan setara bakalan doyan dedemi terandulit malampir ora mampir nyepelot ora kelet grandong ora condong banaspati ilu-ilu ora pada melu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas malang-malang putung mengko pengajane tuntas Pak Lurah njaluk diambung. Ora diambung mumpuni, diambung karuane. Sedaya para tamu undangan, para Bapak Haji Bu Hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Ternyata mayit-mayit jenazah nanggone jero kuburan tiap dinten niku berdoa. Mayit gone berdoa teng kuburan, Allahumma ja'al ahli min ahlil ibadah. Ternyata mayit gone ndonga, ya Allah, Allahumma ja'al ahli dadosaken anak keturunane kula
min ahlil ibadah, dadi keturunan sing rajin ibadah. Ternyata sing urip berdoa, yang sudah mati ya tetap berdoa. Napa bedane nek wong tesi urip ketika berdoa datang Gusti Allah, ada kesempatan diijabah dan setiap doanya mendapatkan ganjaran saking ngarsane Allah. Tapi menawi tiyang kok sudah wafat meninggal dunia, walaupun teng kuburan tetap saged berdoa, tapi nggone berdoa ada kesempatan diijabah kali Allah, tapi setiap doanya sudah tidak mendapatkan ganjaran saking ngarsane Allah. Mula saking pun menika kenging napa menawi mayit tenggene jero kuburan kok dipun wastani jaluk dikirimi doa, karena konsep saking Kanjeng Nabi, idza matabnu adama in qata'a amaluhu illa min salasin shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin sholihin yad'ulah. Menawi tiang kok sudah wafat meninggal dunia, putus kabeh amale kecuali 3 perkara. Sepisan geniku sedekah jariyah, yang kedua aw ilmin yuntafa'u bih utawi ilmu sing manfaat, dan yang ketiga sedang kita usahakan bersama geniku waladun solihun, kepingin duwe anak sing soleh soleha. Allahumma amin. Bu, assalamualaikum. Arane anak mboten saged request karo Allah, bisa lahir sekang rahime sapa, dan wong tua ya ora bisa maksa karo Allah kepingin duwe anak sing model kaya apa. Mungkin nek anak bisa request karo Allah kepingin lahir sekang rahime sapa, mungkin anak-anak di seluruh Indonesia kepingin lahir saking rahime Nagita Slavina karo Raffi Ahmad. Ora mawin dadak kerja lahir wis kejatah warisan. Lan umpamane wong tua bisa meksa karo Allah kepingin duwe anak model kaya apa, mungkin 83% wong Kampung Baru Purwatan kepingin duwe anak sing modele kaya Mumpuni. Pinter ngaji, pinter ceramah, lan pinter nggolet ngilmu. Siapa sing marahi kayak gue? Emangnya gue wanita apaan? Maka maaf, anak niku disebut almalu wal banun zinatul hayatid dunya. Anak niku perhiasan. Mulane sing jenenge perhiasan ngumpulna duit nggo tuku perhiasane be angel. Apa maning bareng wis uli perhiasan, jaga perhiasan luwih angel ketimbang gone tuku perhiasane. Maka hari ini panjenenganipun keluarga besar Pak Lukman lan sak putra putrinipun Pak Saifullah sak keturunanipun, pokoknya niki dari almarhum Mbah Masturo Sucipto lagi belajar kepingin dadi wong sing apik, belajar dadi wong apik niku alladzina yunfiquna fisarra iwaddarra. Wong apik dudu wong gagah, wong apik dudu wong ayu, wong apik dudu wong sugih. Tapi alladzina yunfiquna fisarra iwaddarra, wong sing berkontribusi manfaat kanggo wong liyane, nggih niku wong-wong sing tetep berinfak walaupun dalam keadaan susah napa dene seneng, tetap berinfak walaupun keadaane sempit nopo dene lapang. Mulane hari ini pengajiane dalam rangka khaul yang ke-6,
almarhum Mbah Masturo Sucipto bin Kadam Katap Marturejo dalam rangka sodakoh keluarga besar putra putrine Bapak Marturejo. Mulane alhamdulillah niki putra wayah keturunan kabeh pengajian hari ini ngumpulaken panitia, ngumpulaken warga, ngumpulaken keluarga dan tetangga. Ana sing urun duit ya ana sing urun tenaga, ana sing urun pikir, ana sing urun donga, sampai masang layur, masang bendera, masang panggung, gawe tenda, nyetel sound system ben suarane kepenak dirungokna, nanggap mumpuni ditunggu mandan lama, mulane disembelihna ayam goreng tempe-tempene amba-amba. Kita pikir-pikir kabeh kanane entek pira. Jebule niki panitia mboten foya-foya, dudu lagi hura-hura, tapi niki niat kepingin belajar dadi wong apik, belajar dadi wong apik. Pertama, belajar mensyukuri nikmat. Arane peringatan haul mengingatkan bahwa sing jenenge menungsa niku enggal lawase bakal mati. Sing arane mati fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun wis teka titi mangsa ajaling menungsa ora bisa diundur, ora bisa dijokna walaupun namung sesaat. Berarti arane pati tekane ora disangka-sangka, ora diduga-duga. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa. Oh, atau nyongkeri jenengan duluan monggo. Anu istiqwalik niki nang nyong. Dan yang namanya pati niku nggak pandang bulu. Kanjeng Nabi ngendikaaken mati itu akan disesuaikan dengan kebiasaane. Maka sing biasane ibadah dipundhute pas lagi nglakoni ibadah Allahumma. Tapi sing biasane maksiat mesti rata-rata diparingi umur mandan dawa setitik. Dalam rangka apa? Ditunggoni karo Allah kapan gone nglakoni tobat. Tapi wis didawakna umure kok salat babar plotas, pengajian ora doyan, ngomongé ala weteke ala sifate ala senenge padu pamer pelit medhit betitil bakhil kucren jelantir kaya upil kudanil. Hobine judi slot, dina-dina nyekele kitab Toret ditata karo digeret, matine pun pas lagi ngrumus togel. Na'udzubillahi min. Tapi sing biasane sholat jamaah dipundhute pas lagi sujud nang masjid. Sing biasa maca Quran dipundhute pas lagi tadarusan. Sing biasa zikir dipundhute pas lagi zikir, sing lagi maca sholawat dipundhute pas maca sholawat, sing ahli puasa sunnah ya sedone karo lagi puasa sunnah, sing biasane ceramah ya matine karo matine karo ceramah. Ya apik sih, tapi kan eman-eman amplope nembe tek tampani miki sing sami kepanasan sampai teleweran keringete sampai blobor celake. Mudah-mudahan dadi melu blobor dosane, blobor penyakite. Panas-panasan kados niki ikhlas saestu. Tapi aku weruh wong kepanasan aku ora tega. Sebab ora tega yang ngajine ora usah lama-lama. Kan aku ora tega. Ora apa-apa. Kepanasan mboten napa-napa. Kira-kira niki kula munggah mangke niki jam 2:04, turunnya jam pira? Jam 5 sore. Masya Allah. Munggah jam 2:15, mudune jam 5. Berarti ngajine 3 jam setengah. Kuwi jenenge gragas.
Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Allahumma. Bareng kula nyelingak sebelah kiri masyaallah nggone ngaji kayak piknik tamasya nggih Bu nggih. Prihatin banget warga masyarakat nanggone pruwatan, ora diundang ngaji ya mangkat dewek, ora keduman snack ya jajan dewek, ora keduman panggonan yang ngadeg dewek, sing ora keduman panggonan ngadeg ya ndelosor dewek, sing atine dengki ya ditanggung. Iki pinter-pinter jenengan. Niki sing diarani dinuna dinul ajais. Saya ulang, dinuna dinul ajais. Agama kita niki agama sederhana. Ora diundang ngaji ya sing penting mangkat. Ora keduman snack, ora repot-repot lah, sing penting sangu duit nggo jajan. Nggih Bu nggih. Pitulasan kon derek lomba ya melu perlombaan. Ya tarik tambang, panjat pinang, lomba mangan kerupuk sampai bantal kapuk, lomba balap karung sampai balap sarung, lomba kelereng sampai hadiahnya nggak kaleng-kaleng. Kita masyarakat mengadakan perlombaan menikmati kemerdekaan pakai iuran bersama, tapi ada pejabat menikmati kemerdekaan pakai anggaran negara. Beda level. Niki sing diwastani dinuna dinul ajais. Agama kita niki agama sederhana. Pengajian ya semangat, ya sodako ya bayar zakat, ya bayar zakat ya aweh pajak. Sampai kula panjenengan sedaya umroh haji ya wis niat. Sampai pengajian ya semangat, ora ketinggalan ya seneng sholawat, dangdutan ya mangkat. Dinuna dinul ajais. Agama kita niki agama sederhana, tapi nek masalah ibadah karo Gusti Allah ke istimewa. Bukti nyata hari ini acara haul pribadi keluarga Mbah Haji Masturo Sucipto niki plus dalam rangka Maulidur Rasul, sing akhirnya ada kepanitiaan ngontenaken pengajian di Sengkuyung Fatayat Muslimat NU tenggene ranting Pruwatan. Tepuk tangan dulu dong. Wis gede tuan datak diperintahkan keprok barangan kayak gue. Niki rebanane saya sawer dulu, monggo nggih grup rebana. Nggih, sami-sami. Giliran saperan nggone nyomot banter. Besiana omonge ora serepot-repot tapi ditampani. Ngapunten Pak Babinsa, Pak Kiai, Pak Lurah rawuh mboten Pak Lurah? Ingkang pundi piantune? Masya Allah ganteng temen Lur, ya Allah. Lurah kita yang ali-alinya sekeong-keong. Pak Lurah matur nuwun telah mendukung kegiatan pribadi kami keluarga besar almarhum Bapak Masturo Sucipto, sehingga Pak Lurah derek membersamai kami sampai jam gangsal sonten. Pak Lurah wargane jenengan geragas banget Pak Lurah, enggane ngaji 3:30 temeriki wonten Pak Lurah, Kiai ceramah 3:30 wonten. Nyong takon lurahe wonten Pak Lurah. Senyumnya Pak Lurah belani wargane. Ngendikane onten sing ceramah 3:30 onten. Kiai siapa gue? Siapa? Nyong. Ceramah 3:30. Ngundang apa ngontrak sampean? Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Tekan apa mikirnya dadi kelalen gara-gara weruh lurah ganteng, ya Allah. Sudah berapa periode Pak Lurah? Oh, nembe setunggal, ya Allah. Pantesan dari senyumnya kayongnya durung balik modal. Sing sabar ya, Lur. Oh, mikir niki onten ganti sing mic mawon nggih, ampun wireless. Soalnya nek wireless niku biasane radi baterainya pet-petan. Nggih, niki kayane mike sing dicendekel nangnya malah mike sing grogi. Nggih, matur nuwun. Bismillah, cek 1 juta. Ngecek tok 1 juta, ya Allah.
Niki sing penting suara ekhone diicalaken, volumene ra ditiagengaken sekedhik. Yang terpenting niku mboten ngangge ekho. Soalnya nek ngangge ekho niku suarane mboten patoso jelas. Di off dulu wirelessnya yang satu, nyon pangapunten ingkang kathah. Nggih. Radi lumayan niki. Soalnya menawi wireless biasane baterainya mandan kendo pak operator sound system. Niki operator sound systemnya saking pundi? Saking mriki mawon, alhamdulillah niki nggih tumbas udud. Ngertos udud mboten? Ora mboten biasa udud. Udud barang. Ngerti arep disawer ora udud ya udud bae ora apa-apa. Nggih niki kula sawerin nggih tumbas udud monggo Mas yang punten. Nggih sami-sami derek seneng. Niki monggo suarane diatur-atur malih ben mandan kepenak Pak. Memang suara sound system niku ora usah nganggo echo, sing penting radi jelas mawon nggih matur. Ben mboten brubuk-brubuk banget niki rasane nggih brubuk-brubuk lagu nggih brubuk-brubuk. Tapi jelas nggih suarane kula. Sebelah kanan assalamualaikum. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Ora keduman. Mulane melu urunan. Sing ora keduman snack tetep rezekine sing barokah. Mayit-mayit nang kuburan tiap dina ndonga. Karena mayit nang kuburan gone ndonga bisa diijabah karo Allah. Tapi setiap doanya tidak mendapatkan ganjaran. Inilah pentingnya duwe anak waladun solihun. Ben bisa ndongakna kirim donga minimal bisa maca Quran. Soale menawi sing nang alam kubur ora diwacakna Quran, sing nang alam kubur gelagepan. Mulane nek wong kok nang alam kubur sing nang dunya pada maca Quran, ibarate kue sing mayit nang kuburan ketilem. Ketilem kue tenggelam. Cara kene apa? Apa? Akalelap. Jebule wong Purwatan khususnya Kampung Baru bahasane campur bahasa Meksiko nggih. Kelelep. Kelelep. Ibarate sing nang alam kubur kue ternyata lagi kelelep nang jero banyu njaluk ditulungi kali sing esi pada nang alam dunya. Gone nulungi ora melu mencelup paring jero banyu tapi maringi ban pelampung. Ban pelampungnya apa gue? Ya gue diwacakna Al-Qur'an. Mulane niki lah pentinge duwe anak sing gelem pada ngaji, anak sing pada ngaos. Karo kiai ora basa. Mulane diriwayataken tenggene Al-Qur'an bahwa nek menungsa lagi sakaratul maut. Sakaratul maut cara bahasa Cina kowe cengep. Cara kene nah kowe mbok basane kene Meksiko cengap. Malah cengap. Wong menungsa nek lagi cengap, lagi sakaratul maut, napasnya sudah sampai tenggorokan, ternyata gue lagi didugeni dua makhluk. Makhluk yang pertama namanya malaikat amal. Siapa malaikat amal? Sholat kita, puasa kita, zakat kita, sodakoh kita, umroh kita, haji kita, gawe kelakuane api kita. Niku nek lagi cengap malik dadi malaikat, namanya malaikat amal. Tapi muncul makhluk setunggal malih arane setan. Nek ana wong lagi cengap, setan melu merek kowe.
ning setane dalam rangka nutupi talingane wong sing lagi cengap-cengap supaya ora mireng ayat-ayate Allah. Nggih niku dengan cara si setan nggujuk sing lagi cengap-cengap supaya mati dalam keadaan tidak beriman. Mulane kenang apa dipun jelasaken tegene kitab I'anatul Thalibin, nek ana wong lagi cengap-cengap bacakanlah surat Yasin. Surat napa? Yasin. Tumben jebolan buntute barang ya Allah. Matur nuwun, mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Lanjut. Sampai jam gangsal. Ibune kuat? 3 jam setengah kuat. Bapak-bapak sanggup? Allah bapaknya sanggup, ibune kuat nyora melu-melu. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Orang tua meninggal dunia ninggalaken utang, baik utang janji atau utang duit. Yang kedua meninggalkan wasiat atau nadar. Yang ketiga pernah sugih tapi sampai wafatnya belum berangkat haji. Kena wong sugih diwajibna lunga kaji. Pertinyi wong sugih iku wong sing kepimen. Nah niki secara fikih wong sugih niku dalam belanja jatah sedina. Contoh, nggo tuku bumbon dapur lenga Jawa, gula Jawa, brambang micin uyah, nyangoni bocah sekolah, tuku gas LPG, bayar listrik, setor arisan. Sedina niku jatah belanja 300.000. Apa? Kakean. 300.000 sedina kakean. Berarti wong wadon pruwatan ora bisa diajak kompromi. Bisa nyong ngomong ke jatah belanjane jenengan 300.000 supaya tekan ngomah mengko jatah belanjane jenengan ditambahi. Apa? Ngaeng. Oh, acara kene apa? Melaur. Boro-boro. Oh, nek cara Cilacap ngaeng. Alah ngaeng. Ngaeng niku jane ya boro-boro. Tapi nek boro-boro kan masih kelas umum. Tapi nek ngucap alah ngaeng, saking orang ngandele gitu ngaeng. Ngaeng cara kene apa? Melaur. Pelaur. Alah, pelaur. Orang mungkin nih gue ya Bu ya. Ya wes nek ora mungkin. Jatah belanja 300.000, sedina jatah belanja 1.000 cukup. Keri kurang. Ke angele takon wong wadon sing numpak motor riting kanan belok ke kiri ki 300 kakean 100 kurang. Ya wis sedina 200.000 cukup. Oke 200.000 ping 30 dina sebulan berarti sama dengan 600. 6 juta Yusartina. Ngarep dewek banter salah. 200.000 jatah belanja sedina ping 30 dina berarti 6 juta. Berarti kalau ada warga masyarakat Purwatan Pak Lurah dalam 1 bulan pendapatannya kok 6 juta atau lebih dari 6 juta itu sudah termasuk kategori wong sugih. Mulane non sewu nggih. Ya memang harus ada dari wong NU sing kudu ngerti lan memang dadi pejabat. Nek ora ya mengko sewenang-wenang. Cuma memang ngapunten, hari ini akeh pejabat mboten didasari iman. Beda karo Pak Tentara. Aman Pak Tentara, jan jagung dhewekan tentarane melas kayak iki kok. Lur, monggo lur. Pak Tentara direncangi melas. Nyong nembe Mbak Sri Mulyani Pak Tentara langsung pucet soale. Tenang Pak Tentara, beliau menika aparat.
Mulanya dadi mulanya. Makanya karena mulanya dadi mulanya. Tapi nemu bahasa apik kowe. Mulanya kula mundhut pangandikane Allah yarham al-mafurah Bakai Khudori Tegal Rejo Magelang. Zaman akhir ora usah muluk-muluk dadi apa? Tanggane arep umahe lantai swidak rolas ya terserah. Arep duwe mobil truk nganti Alphard ya monggo. Sing penting zaman akhir cukup dadi wong sing selamat iku bejak. Tegulang. Cukup dadi wong selamat iku wis bejak. Mulane Bu, halo. Suamine jenengan ora usah dituntut gantenge kaya lurah Purwatan ora usah. Ora usah dituntut sugih bengkoke ambak kaya lurah Purwatan ora usah. Cukup di bojo lanang salat 5 wektune jangkep karo bojo wadon ora main plak-plek lan gelem tolabul halal. Tolabul ngilmi. Ngarep dewek banter salah. Tolabul halal niku kerja golek sing halal. Sugih niku namung bonus. Tapi nek ana wong kerja kok rezekine halal, gugurlah kewajibane nggone dadi menungsa urip nang alam dunya. Soale maaf Bu, nek wong lanang hari ini dituntut warna-warna, maaf ya. Ndek bojo lanang ganteng setitik nyekel duit, alah metu ngomah malah tukmis. Tegulang. Jadi walau suamine jenengan cilik ireng metekel. Ya, asalkan duite akeh tapi sing halal. Tegulang nggih. Asal sing halal sing penting gue Bu. Niki maaf ya. Mbok wong wadon bisa kerja ulih ridho dari suami dan pendapatannya lebih banyak ketimbang suamine. Tetap itu bukan nafkah. Tegulang. Rungokna. Bapake ki rasane senebah dibelani baket menang mumpuni. Kondisi sabar aja gugupan sombong. Assalamualaikum. Nyong wadon sampean nggih estri Bu. Ning ayuh kula maringi pirsa. Seorang istri kerja niku boleh asal dapat izin dari suami. Tapi maaf, ketika wong wadon tiang estri kok pendapatannya lebih besar ketimbang suaminya, itu bukan nafkah tapi sedekah ngrewangi wong lanang. Tetep Pak, nafkah niku ya keringete wong lanang. Aja mung jega ngungkang-ngungkang nang pos kamling. Dina-dina nyekeli kitab Taurat sing ditata karo digeret. Sing wadon sing kerja dela-dela nang pos kamling teplek. Kowe kasut. Teplek, bedor. Teplek, kenci. Apal. Kiai dilawan. Tapi maaf, kula mboten ngendoraken jenengan gone dadi wong wadon, tapi ben wong lanang ngerti. Seakeh apapun seorang istri nggone penghasilan kok nggo nyukupi kebutuhan keluarga mesti rasane kurang mawon. Mboten nonton berkah niku. Karena nafkah niku ya pancen wong lanang sing kudune nyambut gawe. Dadi nek wong wadon kok kerja ulih penghasilan itu sedekah ngrewangi wong lanang, berarti duit suami adalah duit istri tetap duit istri. Tepuk tangan dingin. Mau kayak ngapa be tetep nyong partai perwadonan ya soalnya. Sing terpenting malih wong wadon niku Bu, tirakate wong wadon ora kudu salat tahajud nganti bathuke benjut, ora kudu salat hajat nganti matane bengkak ora usah. Cukup taman akhir kados niki tirakate wong wadon ngladeni suami walaupun suami gajinya belum seberapa tapi tetap plaur.
Nembe kali ini ngaji kayak tawuran ya Allah. Aja ditabrakin dingin. Kinyo gawe rumus. Assalamualaikum. Aja dijawab lauren dingin ya. Niki kula lagi cerita. Riyadho tirakate wong wadon niku cukup ngladeni wong lanang pakai senyum walaupun hasil gaji pendapatannya belum seberapa. Masya Allah, kue wong wadon sekali ndonga langsung tembus langit pitu. Tapi kan angel. Apa Bu? Angel pak wong lanang yang ngerti wateke wong wadon kok. Jenenge wong wadon jangankan kon sabar ngladeni wong lanang anu gaji urung sepira. Wong awe duit jatah belanja telat ben nggone ngecomprang kayak knalpot bocor kok. Nggih Bu nggih? Lah pamane kok nganti wong lanang ketika awe mahare mung hanya sebatas mahar. Yo maaf ya nek cerita masalah mahrul misli. Mahar niku ya sesuai dengan pengadatan desane pengantin wadon. Tidak boleh terlalu mahal dan tidak boleh terlalu murah. Bahkan mahar niku hanya sebatas cincin terbuat dari kawat. Niku sah nikahnya dan sah maharnya. Boleh-boleh saja. Cuma Pak, nek mahar kok terlalu murah, kuatire ketika berumah tangga niku perkara mahar mesti diodek-odek maning nang wong wadon. Jiwane wong wadon sifatnya begitu, ana masalah mesti anu cerita lawas diungkit maning. Lah pamaning ketambahan wong lanang takon, "Bu, duit sing wingi siapa ora?" Sing wadon nggone njawab kayak knalpot bocor ora pak. Takon kok duit wingi siapa ora kadare duit 50 ku. Ngerti dhewe duit 50 jaman sing ora payu, Pak. Bocah sekolah njaluk bayaran sepatu pada bedol barangan aku isin Pak gone muslimatan celak bedak kincung tang kapes dalan kecek rafiani kayak kinyong kondangan kutangku siji repok ra wilengene pedot be rika rung teles ganti. Mulane zaman akhir Bu. Bapaknya si dadi kuli ya si dadi buruh sabar dingin ya. Mumpuni ya nu ceramah hulian duit engko dhisit. Kula lagi ngelingaken awake kula dhewek hari ini jenengan mriksani kula gagah. Nyekel duit, nyekel mik bali diamplopi duit. Katon gagah, tapi kula wong wadon. Saya pun hari ini kepingin golet ridone suami ben uli swarga. Caranya mien waktu nyong nikah niku kan pas umur 28 tahun, hampir dadi perawan mepet nyong. Kalau dilamar karo moro sepuh kula nglamaraken nggo anak lanange. Akhirnya kira mromo Kiai Haji Usman Ridho Temanggung. Dadi cilik ireng merongos kayak gigi mantu kiai. Dan ketika kula dilamaraken yang datang orang tuanya dulu. Ajeng piyambake pancing ngendikan anak lanange kula tesi teng pondok. Pondok pundi Yai? Tanggene Mbah Khudori Tegalrejo Magelang. Oh, santri Tegalrejo. Nggih, pinten tahun teng mriku? Nembe 11 tahun. Nembe ku 11. Selawas-lawas nang pondok. Nggih, monggo Kiai ning ngapunten. Pancen jujur mawon kula sing ngantri nggih kathah. Ya mandan ngangkat setitik lah ya. Dikrane ora payu bobor blas. Non sewu Kiai merga kula pun 28 tahun, putrane jenengan nggih tesi saumurane kula pada tuane. Ayo Kiai ndang bras-bras sat-set mawon Kiai. Mboten usah kesuwen. Lan niku kepincute karena mireng beliau suami kula niku santrine Mbah Khudori. Akhire kula kepincut mergo santrine niku. Bareng akhire tesi teng pondok ken wangsul rin. Ken dugi teng Cilacap. Lah ternyata calon bojone kula wekdal niku ngucap ngeten. Mbak Ustazah, ngundangi Mbak Ustazah. Makeranya sekali tekan bun-bunan kene. Sale ya jarang-jarang anak santri sampai kerso jan wani banget mergo diperintah dikengken karo wong tuane. Ngapunten nggih Mbak Ustazah, sepisan sing gadah nama niku wong tuane kula. Nek pancen jenengan kok niat kali kula jejodonan lan Allah ngridoni, kula nyuwun satu kali jenengan. Masalah maisyah
Maisha gue kerja. Masalah golek rezeki kula suwun jenengan sing sabar teng kula. Karena sing gadah nama kan wong tuane kula. Kula namung santri kluthuk metu sekang pondok senajan bisa macul ya kula harap jenengan sing sabar. Akhirnya kula paham bahasane indah niki nggih. Mboten napa-napa Mas. Masalah Maisha setelah rumah tangganan kita mulai dari pom bensin. Yang kedua Mbak Ustadzah kula tak matur, kula senajan dangu tenggene Mbah Khudori sering derekaken punyai Khudori, tapi kula dititipi pesen. Nek kula gadah santri ngesuk kok ndamel pondok, kula niku ken ndamel teng daerah Temanggung utawi Magelang mawon. Niku dawuh saking gurune kula. Akhirnya kula langsung maksud nyandak tak jawab, "Nggih Mas, nek pancen jenengan syiare ken daerah Temanggung Magelang, nggih. Gawanen nyong maring Temanggung, tak tantang sekalian kula." Mulane hari ini plat mobil saya pun boten R, ora Cilacap tapi A. Kula melu bojone kula karena segagagahe kula wong wadon, saya tetep tiang estri. Segagagahe kula tukang ceramah, kula nggih kepengin golek swarga dengan cara ridho seorang suami. Kula nggih lagi belajar. Bojone kula bos mbako karo bos kopi ya alon-alonan kula matur pelan-pelan mawon alon-alon mboten masalah sing terpenting nafkah sing masuk teng wetenge kula niku rejeki saking keringeten jenengan kula matur alon-alon pelan-pelan mawon mboten napa-napa lah kula mulane kula saged maringi pirsa teng jenengan hari ini suamine jenengan kok gaji durung sepira kula suwun sing sabar rumin khawatire mbok nganti wong lanang terlalu kaken tuntutan malah akhire mundut barang sing duduhake. Contoh ke, mangkat maring sawah, ketone mangkat tok gawa pacul, tapi mbok ora ana sing weruh, kowe pacul ngenangi patok-patoke dijejeg. Sawahe tanggane nyuti nggone dheweke ngambani, kanggo nafkah keluarga. Ya Allah, padahal wong mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja ibarat kulit keslomot bara api. Bara api ke cara Cilacap bamba, cara Temanggung mowo, cara mriki arane wangwe. Kene bahasane apik ana lawon, ana plaur ketambahan wangwe. Ketebu. Nek wangwa ki bahasa Hongkong nggih. Ibarate wong mangan rezeki haram baik sengaja atau tidak sengaja sidik atau akeh ibarat kulit keslomot wangwa mesti ana bekase ana napane Bu ana bekase walaupun niku putrane sing dibiayani niku anu nang pondok anak ngaji teng pesantren sae napa mboten sae tapi kok suaminya utawi bapake biayani anake ngaji nang pondok dari hasil ngerenten duit, ngerolas duit, ngapusi uang, gawe jahat dolim karo wong, maka ibarat wudu tapi nganggo banyu uyuh. Kinten-kinten wudunya sah napa mboten? Mulane ayo dimulai dari seorang istri, ora sah nuntut duwe bojo lanang sing kudu ganteng kaya tentara, ora usah. Cukup duwe bojo lanang salat 5 wektune jangkep karo bojo wadon ora plak-plek plus duwe gelem tolabul halal kerja golek sing halal pun niku mawon wis cukup duwe bojo lanang begitu semanau ga wong lanang kepingin duwe wong wadon solehah ya wong lanang dingin sing ditata wong lanange maning nggih. Lah bukan nyong dari partai perwadonan ya maaf ya. Tapi kan swarga nunut neraka katut. Jenenge api kalane wong wadon tergantung bojo lanang, nggih Bu nggih. Mulane pak sing penting de bojo wadon kowe ora geal-geol nang TikTok. Karo keluarga sayang manut karo bojo lanang cukup de bojo wadon model begitu. Nek kepingin de wong wadon soleh ya sing lanang endingin sing ditata. Sing lanang gelem kerja orang nyambut gawe ada ledel
kon nuntut bojo wadon sing ayu putih bening langsing glowing yang ana bojo karo bihun. Salate bolong-bolong, salat Jumat arang-arang. Ya iya seminggu sepisan. Salat Idul Fitri ya setahun sepisan. Maca Quran babar blas rawung karo tanggane ora apik karo keluarga ora tanggung jawab. Lo kepingin de bocah wadon sing solehah putih menengan pinter masak. Yang ana bocah karo Magicom. Putih pinter masak menengan meneng-meneng mateng malah. Dua anak kok rasa dituntut harus ranking siji. Zaman akhir kados niki cukup duwe anak, ora tawuran, ora seks bebas, ora judi online, ora mabok-mabokan. Ya tepuk tangan dhewe ora apa-apa ngono. Dela-dela keprok tangan kayak ngelepeki darah. Duwe anak cukup gelem ngaji tok kowe wis bejak. Tekulang nggih, zaman akhir kayak gitu. Nek mien kan kepinginnya sing solihah, sing ini, sing itu lah zaman akhir kayak gitu. Cukup be anak gelem ngaji tok kowe wis bejak banget ge Bu. Soale maaf ya bocah zaman saniki lulus SMP wis ora gelem lanjut ngaji. Lulus SMA wis jare isin, wis perawan, wis bujang Joko, jare isin ngaji. Mulane zaman akhir iki ya cukup duwe anak gelem ngaji tok kowe wis bejak. Zaman akhir kados niki, maka ayo kula panjenengan sedaya dengan acara haul niki yang pertama kita paham ngertos bahwa kepingin duwe anak soleh-solehah wong tuane dingin sing ditata. Dan ketika nek wis ditata anak soleh-solehah bareng tiang sepuh sedo anak ngerti nek wong tuane sedo esen ninggal utang, baik utang janji atau utang nadar. Yang kedua duwe wasiat atau omong. Yang ketiga duwe sugih banda tapi durung lunga haji gugup sedo mati, maka warisane durung bisa dibagi. Kok ahli waris tetep rebutan warisan padahal niku hak-hake wong tua durung diberesi, maka ibarate anak mangan barang riba padahal saking duit warisan, tapi kok wong tuane duwe hak urung diberesi, ibarat nggone nampa warisan mangan duit riba. Ana wong kene kayak gue anak gara-gara rebutan warisan karo sedulur kandung nganti ora takonan tahunan. Anak gara-gara rebutan warisan karo sedulur kandung kepapasan plengos-plengosan. Anak wong kene kayak gue mangkat wonge mangkat. Kerudungnya warna apa? Warna apa? Kerudungnya warna ireng. Mungkin jagong apa ngadeg? Wongnya nyekel mik. Pernah weruh gue. Baru kali ini anak pengajian punya ini gue tumbal. Untungnya wongnya sabaran. Maka hari ini Bapak Ibu dipun ngartosi khusus kangge ahli waris keluarga Pak Kaji Masturo Ibu Bapak Masturo Sucipto. Dados Bu, kalau kepingin bagi warisane wong tua, grimis ya keke pungkasan kodingin sabar. Anu jam pira sih jam pira? Jam loro, jam 2. Oh jam 2 ya. Jam 2 waktu Indonesia Kampung Baru. Jadi nang Kampung Baru jamnya mundur. Pungkasan Bu, kitab I'anatul Thalibin ngatur. Dadi nek wong tuane kok nun sewu sugih tapi nganti sedone durung lunga kaji, maka musyawarah keluarga dana duit warisan nggo badalna haji wong tuane dingin. Nek wis dibadalna nembe warisane bisa dibagi. Kula ulang. Dadi wong tuane kuwi sugih. Tapi ternyata sampai sedone durung lunga kaji ke. Ana warisan, maka duite dikumpulna nggo nglungakna kaji wong tuane dingin, nembe mengko warisane bisa dibagi. Ning khusus sing sugih. Nek sing ora ndung warisan be mung-mungan.
Malah warisane beku rantang kon. Niki khusus sing kanggo wong sugih. Maka alhamdulillah hari ini sudah jam 4 kurang seprapat, mau munggah jam 2 lebih seprapat, berarti pun cukup nggih. Dereng nanggap dewek. Niki alhamdulillah wis diparingi alarm saking ngarsane Allah, langsung gerimis persis nanggone 1,5 jam. Berarti tandane niki diridhoni oleh Allah, dipun paringi berkah Jawa alhamdulillah. Inilah keluarga besar almarhum Bapak Masturo Ibu Sucipto, salah, Bapak Kaji Masturo Sucipto. Niki alhamdulillah sak duriyah putra wayah keturunan ngontenaken sedakwan dinten menika diniataken kangge sing teng alam barzah diparingi padang jembar kubure, digampilaken hisabe, dipanggenaken teng swargane Allah. Kita semua ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang umur sing manfaat barokah, dijauhkan dari wabah musibah, pungkasan yuso saged husnal khotimah. Amin Allahumma. Ampun kondur rumin samangke doa diimami kalian simbah kiai kagem derek mangimami doa pengasan dinten menika. Kula dereng mantun mimpin doa margi kula tesi sak derma santri. Monggo sakmangke doa diimami saking Pak Kiai. Yang pertama matur nuwun rawuhipun wonten hajat dinten menika. Sabibare doa mugi-mugi panjang kondur kanthi lujeng dada lir kali saking sambe kula menapa Allahumma. Pak Lurah matur nuwun telah mendukung kegiatan pribadi keluarga Bapak Haji Masturo almarhum. Matur nuwun Pak Babinsa lan Bapak sedaya. Sabibare doa mugi-mugi panjenengan saged tambahin tali pesederekan, nambahin manfaat barokah Allahumma. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kembalikan kepada Muqassimul Auqat pembawa acara. Sumangga shallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum.